Ya, alhamdulillah ngaturaken wilujeng siang Ibu, Bapak. Ya. Oh, alah, jawab Bu sing baju pink tok. Liyane sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono lho Bu, semangat jan. Wah, open warek kula dereng. Walah samping ibuke kuwi yo gelange masak malah. Piye Fe? Lah di kowe tok nek gedhi lho. Nggih, saking warna asri. Lho, caruban. Walah, kula sering mriko. Nyapa, Nduk? Biasa dolan teng Saradan, Pak. Oh, alah tak kira ki tanggapan ngono. Boten. Hah? Nggih, golek entung kula gatelen. Tanggapan elektron mangan entung ki lho, Pak. Bionisik. Lah, oh kon Neng gulu. kok lek kebangetan ya.